Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi asbagha alaina ni'amahu wa afad wa abda'a al-kawna saman wa ardan wa riyadan wa fiyada wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah syahadatu abdin mu'tarifin bidhunubihi rajin afwa rabbihi wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluh addal amanah wa ballaghar risalah wa nasahal ummah wa kashafallahu bil ghummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahul yaqin. Yaqulu rabbuna fi kitabihil karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bapak saha ibu ingkang mugi tansah pinaringan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wonten enjing punika Allah Subhanahu wa taala tasih maringi kula panjenengan pinten-pinten kanikmatan, salah setunggalipun nikmat umur ingkang faedahipun Allah Subhanahu wa taala sebataken wonten surah Fatir. Surah Fatir. Faedah nikmat umur. Allah Subhanahu wa taala ngendikan wonten surah Fatir ngimutaken dumateng kita panjenengan, kula panjenengan sami supados kathah anggenipun syukur kali Allah, sebab salah satu nikmat Allah Subhanahu wa taala paringi nikmat umur. Allah Subhanahu wa taala ngendikan awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkara wa ja'akumun nadhir. Niki asline cerita tentang tiang-tiang ingkang mlebet teng pundi? Teng neraka. Tetes Allah cerita niki cerita tentang neraka niki cerita ingkang kudune niku nggih, kudune medeni. Ya. Sebab kita mboten saged mbayangaken kados menapa ngerine, kados menapa sengsarane, kados menapa susahe tiyang ingkang mlebet neraka. Siksaan ingkang boten saged dibayangke akal, boten kiat dirasake kalih jasad niku neraka. Maka Allah Subhanahu wa taala menyampaikan wahum yastarikhuna fiha. Mereka orang-orang ingkang masuk di neraka tadi ahlun nar, tiang-tiang ingkang mlebet neraka yastarikhuna fiha. Jerit. Jerit niku tandane napa Pak? Nek jerit sakit nggih, saged njaluk tulung. Bengok-bengok njaluk tulung kan. Ya. Berharap ada yang menolong, enten sing nulungi. Lajeng tiang-tiang ingkang wau jerit niku teng neraka ngendikan akhrijna rabbana akhrijna na'mal salihah ghairal ladzi kunna na'mal. Ya Allah, kula nyuwun kalian panjenengan akhrijna, nyuwun ditokke, diizinke melih gesang teng donya supados napa na'mal salihan ghairal ladzi kunna na'mal. Memperbaiki amal-amal yang telah kami perbuat dulu. Nyesel mbiyen kok ora maksimal. Anggenipun apa?
Amal soleh. Nyesele kapan niku? Teng pundi nyesele, Pak? Teng pundi? Teng neraka. Nyesele teng pundi, Bu-ibu? Manfaat boten kinten-kinten. Makanya Allah Subhanahu wa taala kemudian menyampaikan awalam nu'ammirkum ma yatadzakkaru fihi man tadzakkara wa ja'akumun nadhir. Loh, bukankah dulu sudah kami berikan umur wis diwenehi napa? Wekdal. Usia, umur. Ma yatadzakkaru fihi man tadzakkar. Dengan umur itu kalian bisa saged eling kali Allah Subhanahu wa taala kagem sinten mawon ingkang Allah gampilake. Nggih. Wa ja'akumun nadhir, dan telah datang kepada kalian an-nadhir. An-nadhir niku wonten tafsirane Rasul, diutus Rasul. Salah satu tafsiran nadhir niku napa? Uban. Uban niku uwan. Nggih. Rambut ingkang sampun putih niku Allah Subhanahu wa taala dadosaken napa? An-nadhir. Nggih. Dados wong nek mresani nggih. Mresani rambute wonten kaca niku nggih. Berarti kedahe eling napa? Eling kematian. Berarti nek pun nggadahi uwan niku alhamdulillah. Berarti artinya sering eling. Nggih, leres ngoten nggih. Alhamdulillah. Tapi sebagian wong malah waduh rambutnya putih kabeh mriki. Malah tumbas semir disemir nggih. Ben ketok enom melih nggih. Usiane pun sepuh disemir men ketok enom. Nah nek rambut saged disemir, nah nek pun pipine ompong, kropos pun sami keriput. Nah nek untune pun mboten nonton. Nek tulange pun kropos, lah pripun di badhe di operasi napa melih niku. Jadi salah satu hal yang mboten enten obate niku, Pak. Mboten enten obate ibu-ibu. Al-haram. Haram niku napa? Ya, tua. Tua niku mboten enten obate. Wis arep bendina mangane sehat nggih. Daharane niku ditata, diet ketat nggih. Diet ketat. Ibu-ibu malah diet ketat ora mangane dijadwal isuk ming napa? Ndok ora oleh luwih saka loro. Ora mangan sego nggih. Mungkin awan sayur-sayuran, bengi buah-buahan. Wayahe tua-tua nggih. Wayahe keriput nggih, keriput niku nggih. Mboten saged diapusi niku. Maka umur niki nikmat Allah Subhanahu wa taala yang paling besar. Ketika napa digunakan untuk beramal soleh. Makanya piyambak niki bersyukur tasih diparingi umur dumugi tahun 2000 pinten niki? 2000 pinten? Wah, alhamdulillah ora padha ngerti niki. Mboten ngertos napa pura-pura mboten ngertos niki. 2000 pinten Pak niki sakniki? 2023 nggih. Tanggal setunggal wau sampun diemotaken kalih Pak Nadia tanggal setunggal. Terus niki hari pertama di tahun 2023. Nggih biasa mawon mboten spesial sebab napa? Nggih kita berkurang umurnya sebagaimana yang disebutkan oleh Hasan Al-Basri rahimahullah taala salah satu tabi'in. Yabna Adam, wahai anak Adam, innama anta ayyam. Panjenengan niku kumpulan hari-hari. Idza dzahaba yaumun dzahaba ba'duka. Kalau satu hari berkurang maka sebagian darimu jatahmu hidup di dunia niku kurang. Artinya tambah cepat
cepak tambah cepak kalih napa? Jaratan niku napa? Nggih, kuburan. Tambah cepak kalih kuburan, Pak. Dados mboten enten sing spesial. Tambah umur. Sebagian orang niku nggih nyun sewu. Malam nek wau diaturi Pak Nadia umpamane malam tahun baru niku lek-lekan tujuane tirakat berdoa sama Allah nyuwun kali Allah keberkahan niku mboten napa-napa. Tapi musibahe lek-lekan maksiat wah. Wal iyadzu bil lek-lekane maksiat, lek-lekane niku berfoya-foya, lek-lekane niku menghambur-hamburkan uang. Ya. Menghambur-hamburkan uang niku minat tabdzir. Tabdzir niku mubadzir. Mubadzir niku koncone setan. Innal mubadzirina kanu ikhwanas syayatin. Nah, makanya wala'iyadzubillah mugi-mugi piyambak niki diselamataken termasuk firman Allah Subhanahu wa taala ya wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Sifate ibadur rahman hamba Allah ingkang maha welas maha asih salah setunggale napa wa idza marru bil lagwi marru kirama. Nek nglewati hal-hal ingkang boten enten manfaate, salah satu hal ingkang boten enten manfaate niku ayadul musyrikin. Nggih, hari raya orang musyrik. Nggih. Nek jenengan mangertos 1 Januari niku asale niku diperuntukkan riyen kalih tiyang Romawi kangge ngurmati raja dewa matahari jarene. Nek ono mereka meyakini ada dewa matahari. Dewane kan akeh niku. Ben sesuatu ana dewa matahari, dewa laut nggih. Tun dewa napa melih bumi. Nah, niku untuk menghormati dewa matahari maka diperuntukkan 1 Januari. Ceritane ngoten. Dadi niku awal pertama diadakan perayaan tahun baru niku nggih dalam rangka merayakan dewa matahari, menghormati dewa matahari. Maka niku min ayadil musyrikin, asline termasuk id perayaannya orang musyrik. Wong mukmin niku idza maru bil lagwi, melewati sesuatu yang tidak bermanfaat, maru kiroma, menjaga kehormatan diri. Barakallahu fikum. Niku ingkang kula wiwiti Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah, salah setunggaling ibadah ingkang paling ageng nilai-nilai niku ibadah yang disebut ibadah qalbiyah. Ibadah napa? Qalbiyah. Jadi ibadah niku enten ibadah jasadiyah. Ibadah ingkang sifate fisik. Sifate fisik niku pripun contone? Jenengan poso sing krasa kan padarane napa krasane kroncongan nggih. Klok. Nah, itu berarti pun poso. Enten sing ibadah sanese ibadah jasadiyah, contonipun apa? Contone salat wayahe wau subuh asrep udan mulai deres nggih. Udan deres teng Blumbang subuh-subuh waduh. Niku ngajeng tangi niku jan masyaallah. Rasane niku wabot. Tapi dibela-belani tangi. Bismillahirrahmanirrahim. Lepas 1 ikatan. Wudu lepas ikatan kedua. Sholat lepas ikatan ketiga. Jadi nek wong tilem niku ditali nggih 3 ikatan kali setan niku. Jadi nek wong wedi setan lucu wong bendina man jenengan ditaleni dengan 3 ikatan. Teng wonten hadis disebutkan setan niku bata fi khaysyumi ahadikum. Jadi tileme niku teng pundi setan turu. Nah, turu nih. Nek setan niku mbok ampun tilem ampun sare. Setan niku turu ngorok. Nek bengi jenengan niku tilem. Nah, setan niku mlebet teng pundi? Nah, teng mriki niki, teng pundi niki? Nggih. Mriki jenenge napa? Nek basa Indonesiane napa? Basa Jawane irung batang hidung teng mriki.
Makanya sunai nek tangi turu nek kan istinsyak, kalih istinthar. Dilebokke banyu teng jero, kemudian dikeluarkan dengan keras. Men medal setan niku kalih banyu. Lah wong setan bendina man cepak kalian jenengan wedi karo setan. Kan lucu. Ejek wedi karo tuyul ora usum, wedi karo pocong mboten usum niku wedi karo setan niku. Nggih. Kudune setan sing wedi kalih piyambak, jin sing wedi kalih piyambak ngoten. Barakallahu fikum, nggih. Mekaten dados ibadah ingkang jasadiah niku nilainya besar. Ibadah yang paling besar nilainya salah satunya adalah salat. Salat niku Masya Allah ya disebutkan afdhalul ibadat al-badaniyah alal itlaq. Ibadah ingkang paling utama ibadah jasad sing paling utama. Makanya para salah satu sifatnya hamba Allah yang soleh niku mesti napa? Menegakkan salat. Alladzina yuqimuna sholata, yang menegakkan salat. Dalam surah Al-Mu'minun disebutkan qad aflahal mu'minun. Pertama kali napa? Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Yakti tenan temen beruntung tiang-tiang ingkang beriman. Sifate wong kang iman napa? Allah sebataken pertama kali alladzina hum fi salatihim khasyi'un. Inggih punika tiang-tiang ingkang khusyuk salatipun. Nah, insyaallah niki jamaah Ahad pagi walidain sedanten salate khusyuk kok ora nyambut niki nggih. Wong niki ndonga nggih, ndonga mawon ragu ngeten lho. Ndonga niku nggih insyaallah khusyuk. Nah, cobi niki ndonga. Insyaallah jamaah walidain kakung saha putri, bapak saha ibu sedanten salate khusyuk insyaallah. Nggih. Dadi termasuk ayat Allah qad aflahal mu'minun. Termasuk ingkang insyaallah beruntung. Niku diwangsuli melih teng surah Al-Ma'arij ya. Juga disebutkan tentang sifat hamba Allah yang beriman, salah satunya adalah salatnya niku baik ya, menjaga salatnya. Ini disebutkan banyak teng Al-Qur'an kathah sangat nggih. Teng surah Al-Baqarah, teng surah kathah sangat disebutkan tentang masalah salat. Tapi wonten ibadah ingkang lebih utama, lebih besar nilainya dibanding salat. Padahal salat niku kita sebatakan mau afdhalul ibadat al-badaniyah. Ibadah ingkang sifatnya fisik ingkang paling utama. Tapi ada lagi ibadah yang lebih utama dari salat. Napa niku disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi Al-Bantani, Imam Nawawi Banten. Imam Nawawi ingkang asale seke Banten. Banten niku pundi? Banten caket niku Ngondosuli. Mboten pundi ya? Banten niku teng Jawa. Mboten Jawa Barat, sekarang provinsi sendiri nggih, Provinsi Banten nggih. Dadi daerah riko kathah ulama. Zaman dulu ada namanya Sultan Ageng Tirtayasa. Niku salah satu raja terbesarnya Kesultanan Banten. Dulu ada kesultanan besar yang lama sekali nggak bisa ditaklukkan sama Mataram. Ya, Sultan di rajanya namanya Sultan Ageng Tirtayasa. Nek Mataram Sultan Ageng Hanyokrokusumo. Nek sing kedua namanya Hanyokrowati. Nek sakderenge jenenge Panembahan Senopati. Nah niku Murojaah Ustadz Salim, Babat Tanah Jawa. Nek dados teng Banten niku dulu banyak ulama. Salah satu ulama yang bahkan tinggal di Mekah, tumbuh di Mekah, dididik teng rika, diakui keilmuannya namanya Imam Nawawi Al-Bantani, Syekh Nawawi Al-Bantani. Teng kitabe
beliau namanya Kasyifatus Saja, nggih. Niki kitabe nek santri-santri kados sing ngertos insyaallah. Syarah Safinah, Syarhu Safinatin Najah. Beliau menyebutkan bahwasanya ibadah ingkang utama, lebih utama dari sholat itu ibadah yang sifatnya qalbiyah, ibadah hati. Salah satu bentuk ibadah hati ini napa? Banyak ibadah hati kok atah sangat. Nggih. Cinta kepada Allah niku ibadah hati. Cinta kan tempatnya di hati. Ya. Makanya ada orang yang menunjukkan cinta aslinya gombal, ngapusi. Modus tok gitu kan. Niku wong-wong modus niku kathah zaman siki. Makanya tiang-tiang setri kedah ngati ya. Sebab kathah sing tadi modus niku nggih. Mboten tenanan tresno, nek tenanan tresno mesti ngeterke teng surga niku. Nek sing mboten ngeterke teng surga niku nggih berarti tesih cintanya semu, belum cinta yang hakiki. Kembali ibadah hati niku wau. Imam Nawawi Al-Bantani beliau menyebutkan salah satu bentuk ibadah hati yang paling besar adalah tafakkur. Napa tafakkur? Jadi niki penting sekali menutup tahun, baik itu tahun Hijriyah atau tahun apa? Syamsiyah, baik Masehi ataupun Hijriyah, itu yang paling penting adalah napa? Muhasabah dan tafakkur. Imam Nawawi menyebutkan tafakkur niku sebab terbesar orang mendapatkan hidayah, salah satu ibadah yang terbesar nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Enten gangsal macam tafakkur. 5 macam tafakkur yang disebutkan oleh Imam An-Nawawi rahimahullah taala. Ingkang pertama, ingkang sepindah at-tafakkuru fi ni'amillah. Memikirkan tafakkur fi ni'amillah terhadap nikmat-nikmat Allah yang Allah berikan kepada kita. Nah, saat ini kan penyakit wong kathah kirang syukur. Padahal nek dihitung-hitung wong zaman riyen kalih sakniki niku enak pundi, Pak? Niki jujur nggih. Enak pundi? Wong zaman riyen sing gadah motor teng desa pinten cacahe? Zamane Pak Nadia Alit niku sing gadah motor wonten, Pak. Ketung nggih. Nek enten nggih, wah paling iku. Zaman kula cilik mbiyen niku TV, nggadahi TV sing nonton sak desa niku ngatek omahe ora cukup. Dados riyen kula nek zaman cilike kula dereng cilike bapak-bapak sing sepuh mbah-mbah niki. Zamane kula cilik mawon niku sing duwe TV mung siji tok sak kampung niku. Niku nonton walah ngatek akhirnya ruang tengah niku dibuka ngatek nek menapa meneh nek pertandingan enten pertandingan tinju. Ha niku. Mike Tyson sing tinju niku rame niku sak kampung ndelok kabeh. TV-ne mung siji, TV-ne gak cilik ngaten kan. Sing mburi ngalingi mudhuk lungguh. Ngoten. Sakniki wong TV-ne waduh sing 30 inch, 40 inch sampai 50 inch. Sing paling gede pinten inch niku? Nggih. Enten wong sing sakniki motore 3, mobile siji. Ngoten lho, kathah ngeluwe niku. Kathah sambate timbang syukure. Walah siki regane larang kabeh. Padahal nggih duwike tesih kathah. Nggih, mundhak kabeh. Makanya kirang syukur niku salah satu sebabe qillatu syukri min a'dhami asbabihi adamu tafakkuri bi ni'amillahi ta'ala. Orang yang sedikit syukurnya niku salah satu sebabe kirang merenungi mentafakuri nikmat Allah. Nikmat Allah niku kathah sangat. Wong saged dahar niku nikmat.
Supaya sakniki mboten saged dahar. Mboten saged dahar niku sebabe kathah. Lara untu, wah. Lara untune dados ngene dahar kesenggol sithik, lara untu kanan kiri tengah bingung. Kene lara, kene lara, kene. Akhire ngunyahe nggih napa niku? Nggih ilat, iso mboten niku alus. Mboten saged alus. Makane syukur wong untune lara setunggal mawon nggih pun mboten saged tilem dalune. Nggih. Sebabe mboten saged dahar napa? Penyakit diabetes. Waduh. Dahar nasi enggak boleh. Napa meneh sing mboten angsal nggih. Kula alhamdulillah nggih karena enggak ngerti diabetes napa mboten nggih kula dahar mawon napa mawon nggih. Tapi nek periksa bisa jadi wah diabetes engko malahan ora oleh niki niku. Itu kan dibatasi sekali makanya enggak boleh ini, enggak boleh ini, enggak boleh ini. Nggih. Sakit asam urat. Waduh. Niku nggih sami mawon niku. Mboten saged dahar macam-macam. Melinjo, mangan melinjo sithik melentung sikile niku. Padahal namung sekedhik tok nyoba melinjo sithik tok. Makan jeruan kambing padahal senengane anduk niku di. Anduk niku napa? Babat nggih. Babat goreng kali sambul enake pol niku, nggih. Pas sing senengane mboten angsal didahar. Waduh. Niku kan. Akhirnya nekat begitu makan sakit asam urate kambuh, ora iso mlaku. Nah, bingung. Makanya kemarin enten sing tanglet kula, Ustaz, nek umpamane kita itu dilarang karena saya punya penyakit asam urat. Dilarang makan beberapa makanan yang aslinya halal. Kemudian kita makan gara-gara itu sakit, dosa mboten. Mungkin tanglet kita majelis takon niki dadi majelis takon dadi mboten tak jawab. Men penasaran kok men mungkin ditangletke mulih teng majelis takon. Nggih. Barakallahu fikum. Niku qilatu syukri. Sithik ukure sebab napa sekedhik makrifate, sekedhik tafakure kalih nikmat. Coba nek jenengan tafakuri nikmat. Saged mresani, wah niku nikmat luar biasa. Nek umpamane men dadak tuku kacamata kan. Napa meneh nek wuta kan mlaku kudu ngeteken nggih. Kudu dituntun teng pundi-pundi nggih. Pendengaran nikmat luar biasa. Niku nek diduwekke kabeh niku pinten niku, Pak. Nilai dari pendengaran, nilai dari mata, nilai dari nggih. Sak untu mawon untu palsu niku nggih bayar ngoten. Jenengan mboten saged damel piyambak, sing damel nggih napa? Damel nggo kayu ngoten umpamane nggih. Mboten saged kudu tuku gigi palsu. Enten sing pun damel gigi palsu Pak mriki. Ibu-ibu dereng enten nggih, masih kuat-kuat gigine nggih. Alhamdulillah. Nikmat sedanten. Dados piyambak meresani awake piyambak niki sedanten nikmat Allah kabeh niki. Niku nek ditafakuri kedahe kathah-kathah syukur. Napa malih meresani sebagian daerah enten bencana, Masya Allah. Sing nggadahi omah-omahe ajur. Enten sing omahe rubuh. Enten sing sampai sakit ketiban reruntuhan sampai tugel sikile. Niku nikmat kabeh nek piyambak niki syukuri Masya Allah. Insya Allah jenengan dadi orang yang paling menikmati dunia. Orang yang bersyukur niku. Wong kadang niku tiang udah enak mangane, enak-enak daging, endok, ora syukur niku lho. Wong nek atine syukur niku nggih mangan kalih kecap kaya mangan kalih semur nggih. Nah, nek kecap kan kuwahe tok nika semur. Tapi nek niku mangan semur temenan nggih kalih daginge. Nggih padha mawon jane niku. Beda kalih mboten syukur. Nek syukur insyaallah niku nikmat daharane. Makane niki
ibadah yang sering ditinggalkan orang-orang. Dulu para ulama menyebutkan saderenge tilem disempetake ngeling-eling nikmat Allah yang diberikan. Ya. Alhamdulillah mau iso mangan sambel. Dipikirkan sambel, dipikirkan secara dalam. Seperti apa memikirkan sambel secara dalam? Sambel ki asale saka Lombok. Lomboke sing nandur sinten? Nah, aku ora nandur dhewe alhamdulillah iso mangan lombok. Enten mulih terasi seke pundi niku? Seke pundi terasi? Asale enten seke urang, enten terasi udang, ada terasi napa mulih? Nah, nek udang niku seke laut. Nah, aku ora tau ngepek, ora tau napa mancing, mboten tau njolo. Alhamdulillah urange tekan riki. Tukune nggih murah. Tumbas terasi regane 500. Nah, 500 sing angsal. Sing angsal nggih. Alhamdulillah 500 pun angsal terasi niku. Jenengan mangan kalih dahar kalih sambel terasi. Wah pun sekeco sanget. Sambel tok kalih sego entek segone niku. Nggih. Nglawuhi, nggih. Nglawuhi sudah mengandung udang, mengandung macam-macam. Tomat nggih ngoten, tomat alhamdulillah nggih enten. Sing nandur nggih alhamdulillah ora usah tuku garek ngepek. Ngarep omah Lombok garek ngepek. Tomat garek ngepek. Garam nggih enten. Masyaallah nikmat. Niku nek ditafakuri dadose nikmat. Tapi nek boten ditafakuri apa mangan kok sambel tok. Kerupuk wae ora ana. Akhire dadi sambat. Sing bedake napa? Tafakur kalih mboten tafakur. Maka tafakur nikmat niki sing sakniki kathah ditilar kalih tiang-tiang. Makane sebabe ditilar, akibate ditilar napa? Akhire qillatu syukri. Syukure sithik kalih Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Barakallahu fikum. Maka disempataken, Pak. Disempataken mentafakuri nikmat Allah. Ngeling-eling nikmat Allah ingkang kathah niku dieling-eling kathah sangat. Mung jenengan ajeng didamel sedanten 24 jam niku kirang nggih nafakuri. Sebab napa? Saking kathahe nikmat Allah. Nek dibandingke musibah kalih nikmat niku mboten enten napa-napa nih. Musibah sithik tok tapi ketok terus. Niku sebabe. Nikmate Allah kathah namung mboten ketinggal. Makane nggih mboten akhirnya mboten syukur niku. Nah niki pertama, niki ibadah ingkang lebih utama tembe daripada napa? Salat. Ibadah qalbiyah, ibadah hati. Salah satu bentuk ibadah hati tafakur. Tafakur pertama adalah tafakur fi ni'amillah. Memikirkan nikmat-nikmat Allah yang begitu banyak kepada kita. Yang kedua yang disebutkan oleh beliau at-tafakkuru fi ayatillah. Napa? At-tafakkuru fi ayatillah. Memikirkan ayat-ayat Allah, tanda-tanda kebesaran Allah, tanda-tanda kekuasaan Allah. Tanda-tanda kebesaran Allah, kekuasaan Allah enten kalih. Ayatullahi Qur'aniyah. Ayat-ayat ingkang sifate ayat Al-Qur'an. Ayat Al-Qur'an niku apa-apa saja yang Allah wahyukan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui Jibril alaihissalam. Nah, ini sebutannya kalau dalam Al-Qur'an tadabbur. Nggih, tadabbur nanti ada pembahasan sendiri panjang nggih masalah tadabbur niki. Artinya nek intine tadabbur niku jenengan maca Quran, ngerti maknane, kemudian berasar dalam diri kita. Enten asare teng awake piyambak. Umpamane wong kok maksiate kathah maca ayat teng Al-Qur'an, alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Belumkah tiba waktunya bagi orang-orang beriman untuk khusyuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Khusyuk mentadaburi ayat-ayat Allah. Riyen enten namanya tabi'in Fudail bin Iyad. Fudail niki riyene tiyang
mboten sae. Ada yang mengatakan perompak, begal. Kemudian suatu ketika beliau merencanakan untuk membegal satu tempat, beliau dengarkan ayat ini. Jenenge wong Arab ngrungokke Quran nggih mudeng. Ngrungokke alam yakni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah sampai akhir ayat. Begitu dengerin niki ndredeg awake. Ndredeg luar biasa, merasakan takut luar biasa. Kata dia, iki aku kudu tobat saiki. Makanya kemudian beliau mengurungkan niatnya, enggak jadi melakukan kejahatan, boten sios, akhirnya taubat kali Allah, taubatan nasuha, sungguh-sungguh tenanan sinau belajar dengan luar biasa, dengan kesungguhan luar biasa, akhirnya dados salah satu ulama, bahkan dados imam Masjidil Haram. Bayangke imam Masjidil Haram mantan begal. Niku sebab napa? Wasilahe tobat, wasilahe tafakur, wasilahe tadabur tadi. Tafakur yang di Al-Qur'an disebut tadabur. Ketika dengerin mudeng berasar dalam dirinya, akhirnya membuat beliau bertaubat dari maksiatnya. Nah, niki tafakur ingkang sifate ayat-ayat Allah dalam Al-Qur'an niku dinamakan apa? Tadabbur. Dan tadabbur niki ruhnya Al-Qur'an. Ruhnya muamalah dengan Al-Qur'an itu tadabbur. Orang baca diperintahkan bagus. Ya. Orang baca Al-Qur'an itu bagus. Ngapal, sae. Karena orang yang menghafal Quran itu punya keutamaan yang luar biasa. Tapi lebih penting dari itu semua, Allah menyampaikan tujuan diturunkan Al-Quran. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati. Kitab yang Allah turunkan kepada kalian, kagem nopo, nggih nopo fungsinipun, liyadabbaru ayati. Supados ditadaburi ayat-ayatipun. Tadabur niki ruhnya Al-Qur'an. Makanya orang kalau baca Quran nek saged maca, boten mung maca tok tapi napa? Mangertos artine. Nggih. Niki kedah enten majelis nggih tadabur. Dimulai ayat 3 juz 30 mawon. Nggih. Juz 30 mawon boten usah kabeh riyen seke ad-duha riyen. Suratul duha sampai suratul nas riyen. Dadi jenengan nek pas maca niku teng salat pun ngertos maksude niki artine niki karepe mekaten. Pun ngertos. Niki kang pertama. Kedua, tafakkur ayatullah al-kauniyah. Ya. Tafakuri ayat-ayat Allah berupa kaun. Kaun niku napa? Alam semesta. Makanya di Al-Quran banyak sekali disebutkan tentang masalah tafakur. Ya. Awalam yanzuru ila sama'i fawqahum. Gak pernah lihat toh sama langit, gak pernah lihat langit toh. Bendinten, nggih. Leres mboten? Jenengan medal griyaman pun meresani napa? Awalam yanzur ila sama'i fawqahum. Awalam yanzur ila sama'i fawqahum kaifa banainaha. Bagaimana kami membangun langit. Diciptakan dengan sedemikian rupa, Masya Allah. Megahnya luar biasa. Luasnya luar biasa. Isinya bintang-bintang yang jumlahnya enggak cuma ratusan, tapi jutaan bintang-bintang. Niku tafakur. Ya. Teng surah Al-Ghasyiyah, niki surah Al-Ghasyiyah surah ingkang familiar. Artinya jenengan sampun biasa napa? Mireng surah Al-Ghasyiyah terutama teng dinten Jumat. Dinten Jumat kan sunahe nek imam rakaat pertama baca surah Al-A'la, nggih. Rakaat kedua surah Al-Ghasyiyah. Teng surah Al-Ghasyiyah disebutkan ya,
Allah nyampaikan afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Tidakkah mereka melihat bagaimana unta diciptakan? Unta dados napa? Sesuatu yang layak ditafakuri. Unta niku saged mboten minum sampai 1 minggu, mboten minum. Nek jenengan mboten minum seminggu, unta niku duwe kantong nggo nyimpen banyu. Makane nek dia ngombene kaya unta. Ngombene kaya unta niku artine napa? Kuatahe akeh banget arep ngombe. Nah, nek unta enten tampungane lah, kita enggak tampungane mboten enten. Nek ngombe kakean dadi kembung makane. Nek unta wah masyaallah. Jadi dia selama 1 minggu perjalanan di padang pasir yang tandus niku kuat orang ngombe. Nah niki ayat ini dulu turun kepada orang-orang Arab yang setiap hari sama unta. Kon mikir iki unta ki apa? Keajaibane napa? Napa? Istimewane unta napa? Nek wis mikir niku sing gawe ki sapa? Sing iso gawe unta kayak gini siapa? Allah. Afalam yanzuru ilal ibli afalam yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat. Bagaimana unta diciptakan? Salah satunya nanti banyak lagi keistimewaan unta itu. Wa ila samai kaifa rufi'at, bagaimana langit ditinggikan. Wa ilal jibali kaifa nusibat, bagaimana gunung ditancapkan. Gunung niku disebutkan nek mboten enten gunung niku bumi pun ajur ket mbiyen. Sebab napa gunung niku sebagai penyeimbang dari gerakan tanah. Jadi tanah niku kan bergerak. Jadi salah satu yang buat tidak berguncang niku adalah gunung. Gunung-gunung niku diciptakan Allah Subhanahu wa taala ada faedahnya. Gunung yang tinggi luar biasa. Kita setiap hari ngarepe gunung. Makanya kita disebutkan ayat ini wa ilal jibali kaifa nusibat. Wah, ngarepe gunung Lawu. Tafakur mendino. Begitu melihat lawu ya Allah. Maha besar Engkau, Maha agung Engkau, Maha suci Engkau ya Allah. Ya. Kemudian wa ilal ardi kaifa sutihat, bagaimana bumi itu dihamparkan. Ya. Makanya Allah menyebutkan kemudian di ayat setelahnya fadzakir innama anta mudzakir. Kalau kita niku tafakur, maka ketemu rumusi tafakur sama dengan eling. Begitu tafakur kita eling oleh Allah Subhanahu wa taala, ingat dengan kebesarannya Allah, ingat dengan kekerdilan kita, kekecilan kita, kemiskinan kita, kekurangan kita, kelemahan kita, eling. Eling bahwasanya kita itu butuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Antumul fuqara'u ilallah. Niki tafakur ingkang nomor kalih. Nggih. Tafakur fi ayatillah. Ayatillah enten pinten wau? Enten kalih. Ayatullah Qur'aniyah, ayatullah kauniyah. Ayat Allah sifate Al-Qur'an, ayat Allah ingkang ciptaane Allah Subhanahu wa taala yang ada di alam semesta ini. Sifate Al-Qur'an niku wau sebutane tadabbur. Barakallahu fikum ingkang nomor 3 tafakur ingkang disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi Al-Bantani, Imam Nawawi Banten. Nggih punika tafakkuru at-tafakkuru fi wa'dillah. Mentafakuri wa'dillah, janji-janji Allah. Wah, enak sekali niku. Maca hadis tentang targhib. Targhib niku napa hadis-hadis yang memberikan motivasi untuk beramal. Diwaca man shalla fil yaumi, sinten sing salat fil yaumi dalam satu hari isna asyara rakaatan, 12 rakaat tatawuan, sifate sunnah tambahan, boten wajib, ghairu fardhatin, boten wajib salat sunnah. Banallahu lahu baitan fil jannah. Allah bakal
bangunke omah teng swarga. Kan wong niku dadi hubbud dunya, kerjane semangat, termotivasi untuk mengumpulkan harta, termotivasi untuk bekerja, salah satunya napa? Tafakur. Tafakur masalah napa donya. Jadi nek motivator niku ngomongnya setiap mau tidur katakan 1 miliar. 1 miliar. Menapa semangat nyambut gawe. Mangkat kerja 1 miliar. Akhirnya ora sak miliar stres. Sebab napa nggih? Ora dereng ditakdirke 1 miliar. Gambarane niki keduwuren akhirnya diparingine mboten wonten 1 miliar. Niku motivasi dunia. Tapi yang kita maksud di sini motivasi terhadap janji-janji Allah berupa pahala. Makanya piyambak niki enten wekdal maca hadis-hadis sifate targhib, motivasi. Motivasi salat sunah rawatib mau dibangunke omah teng surga. Panjenengan bayangke omah niku omah teng surga nek teng vila-vila niki ora ana bandinge. Vila-vila iki paling goncang gempa ya paling rubuh. Omah teng surga niku lho Pak. Ibu-ibu. Tendone mawon, tendone ora sak omahe niki sakniki. Tendone. Dhuwuren nek ngomongi omah. Tendone teng surga, inna fil jannati la khaimah. Ya. Bagi seorang mukmin di surga itu ada satu tenda ya. Min lu'lu'in mujawwaf yang terbuat dari permata. Wih, tendone mohon permata. Jenengan padahal nek ibu-ibu tumbas permata asli pakai shot. Wih, asli nggih. Niku regane pinten enten sing enggak ada Ibu permata. Ora ana sing duwe sebabe napa? Mihil. Nggih. Nek umpamane murah akeh sing nek imitasi enten imitasi niku nggih. Tapi nek sing asli niku permata niku regane wah larang mungkin dibrowsing dhewe harga permata. Niku mboten nggih ali-ali mboten nggih kalung tapi dadi tenda. Tendane sing nggo omahe wong mukmin nggo turu nggo nggih istirahat. Tuluha situ nadhira. Dawane dhuwure niku tendane niku 60 hasta. 60 hasta niku sepinten? Dhira, 1 dhira. Nek 2 dhira berarti kira-kira 1 meter. 30 meter. Teng mriki enten villa 30 meter mboten? Dhuwure. Enten mboten? Niki tendone 30 meter. Lah omahe. Nah niku rasa dipikir omah teng swarga. Makanya memikirkan itu menjadi napa? Motivasi untuk beramal. Jenengan lebih termotivasi untuk melakukan amal soleh. Oke. Luwih semangat sholat jamaah. Pripun ampun ketinggalan sholat jamaah, ampun ketinggalan sholat sunnah. Sholat sunnah rawatib pripun ampun ketilar. Sebabnya napa? Tafakkur fi wa'dillah. Keempat, at-tafakkuru fi wa'idillah. Memikirkan ancaman-ancamannya Allah. Waduh, niki tadi harus seimbang. Ora ming napa? Janji-janjinya Allah berupa pahala tapi juga ancaman-ancamannya Allah. Ya. Innalladzina kadzdzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama' wa la yadkhulunal jannah hatta yalijal jamalu fi samil khiyat. Orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami, orang yang menyombongkan diri, sombong, boten purun sinau, boten purun nderek aturane Allah Subhanahu wa taala, kata Allah la yadkhulunal jannah, ora bakal mlebu swarga. Hatta yalijal jamalu fi samil khiyat, sampai enten unta iso mlebu lubang jarum ora bakal mlebu swarga. Artinya napa ya ora mungkin unta mlebu teng lubang jarum. Artinya sampai kapanpun nggak akan bisa masuk surga. Ini kan ancaman Allah. Fawailul lil musallin
alladzina hum an salatihim sahun. Walah, kita semua sholat, wis ngrasa sholat, alhamdulillah sholat. Tapi Allah sampaikan fawailul lil musallin, celakalah orang-orang yang sholat. Seperti apa itu orang yang sholat? Alladzina hum fi salatihim sahun, yang sholatnya itu lalai. Salah satu bentuk kelalaian itu sering nunda-nunda kayak asaran. Jam 5 lagi sholat. Zuhur jam 12, sholatnya jam 3 kurang 20. 3 kurang seprapat. Mepet kurang menit melih adzan asar. Ini termasuk sahwu fi sholat. Oke, sholatnya tersering doblong, ngelamun, mengarang bebas. Mikir ke pundi-pundi tekanun dindi ngerti-ngerti Allahu Akbar ya ning belum baca surat Al-Fatihah karena nopo kemana-mana bayangannya teng pundi-pundi. Berarti sholat kita masih harus banyak diperbaiki. Allah mengatakan fawailul lil musallin, alladzina hum yuraun, ingkang riya. Wah itu bahaya, kita riya enggak ini sholatnya, kepengen dilihat orang, pengen dipuji orang, kepengen dialem orang. Nah, niki tafakur fi wa'idillah, memikirkan ancaman-ancaman Allah. Terakhir bentuk tafakur yang Allah sebutkan, yang disebutkan oleh Al Imam An-Nawawi rahimahullah taala dalam kitab Kasyifatus Saja, nggih punika at-tafakkuru, tafakur fi wa'idillah. Kemudian sing paling akhir adalah at-tafakkuru fi taksirin nafsi, banyak memikirkan taksirin nafsi, kekurangan diri kita. Salate kurange tesih napa, nggih, birrul walidain kalih wong tuwa kirange apa, kula kirang napa kalih tiyang sepah, kirang alus ngomongi umpamane nggih. Ngomong kadang, "Bu kae lho." Waduh. Kurang berarti. Nyuwun sewu Ibu. Nika di asta tase. Oh, cek kurang sopan mosok Ibu kon ngasta tas. Nyuwun sewu Bu niki tase kula ingkang ngasta mawon. Nah, niku nembe bener. Wis alus tapi ngongkon bok ibuke. Nah niku Pak, tesih kirang. Ping wis apik, wis dari segi alusnya ngomongnya pun sae. Sama orang tua bentak, waduh, niku dipikir terus kekurangan amal kita itu dipikir, sehingga apa? Ada islah, perbaikan. Salate kirangin apa? Ampun ngrasa, aku alhamdulillah wis salat, alhamdulillah wis rajin teng masjid, tapi dipikir sing kirang seke kula napa? Wis nang masjid ning kirangin apa? Kirang khusyuk, kirang ikhlas, kurang di awal waktu atau hal-hal yang lain. Dan terus dengan ini insya Allah kita akan lebih baik lagi. Dan terus 5 hal niki ingkang dipun syariataken disampaikan lebih utama daripada ibadah jasadiyah. Salah satunya nggih tafakur, nggih disebutkan bahwasanya tafakkuru sa'atan dengan sanad yang baik. Seorang melakukan tafakur 1 jam saja, 1 waktu saja, sebentar saja lebih baik daripada qiyamul lailah. Seorang melakukan sholat sepanjang malam. Niki ibadah tafakur, keutamaan ibadah tafakur. Makanya yang 5 ini, pertama adalah tafakur apa? Nikmat. Tafakur kedua tafakur ayat-ayat Allah. Ketiga tafakur apa? Janji-janji Allah. Keempat, ancaman-ancaman Allah. Terakhir, bertafakur tentang kekurangan diri kita supaya kita bisa memperbaiki. Kata ingkang saged kula aturaken, ngapunten radi langkung sekedhik niki. Wektale mugi-mugi barokah wektalipun, barokah rezekinipun, barokah gesangipun sedanten digampilaken Allah Subhanahu wa taala, anggenipun amal soleh dikumpulaken malih insyaallah teng surgane Allah Subhanahu wa taala. Kita tutup dengan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Rabb
ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ati nufusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara warhamhum kama rabbana shighara. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Katang billahi taufiq wal hidayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.